Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala ma ba'd. Alhamdulillah kita saged ngaos malih tasih diparingi kesempatan kali Gusti Allah rupa panjang umur, longgar wektali. Mugi-mugi saged kita manfaataken kelawan sae sebagai bentuk rasa syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala. Amin. Halaman 37 ya. 37 ya. Wa khudh nafsaka bimtithali awamirillahi ta'ala wajtina bimaharimihi. Minggu kepengker sampun dipun jelasaken bilih kita wajib menjaga keislaman kita dan menguatkan keislaman kita dengan cara melaksanakan perintahnya Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Sehingga kalau kita tidak melakukannya, dengan sendirinya kita telah merusak keislaman kita, merapuhkan keislaman kita, dan lama-lama akan menjadi hilang Islam dari diri kita saat meninggal dunia, mati dalam keadaan su'ul khotimah, tidak husnul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Nah, ngoten niku. Oleh karena itu sakmangke dipun bahas wa khudh lan ngalapo sira nafsaka ing awak sira, ambillah dirimu. Ngoten. Nah, tapi saged dimaknani khudh niku akhadha niku saged tumandang, melaksanakan, saged ngalap. Saged kula lebih milih makna tumandang. Wa khudh lan tumandango sira, tandangono tumandango sira nafsaka ing awak sira, tandango bimtithali awamirillahi ta'ala kelawan ngelakoni pira-pira perkara kang den perintahaken Allah taala. Wajtina bimaharimihi lan ngedoi pira-pira larangan-laranganipun Allah taala. Ngoten. Oleh karena itu kalian orang Islam yang wajib menjaga keislamannya, maka segeralah lakukan untuk dirimu dengan cara melaksanakan apa-apa yang menjadi perintahnya Allah dan menjauhi larangan-larangannya, ya, supaya keislaman kita tetap kokoh dan kuat, tidak rapuh. Ngoten. Lah kalau tidak demikian, maka rapuhlah keislaman seseorang yang tidak melakukan ketaatan kepada Allah, dan dia termasuk meremehkan Allah karena tidak mengindahkan apa yang diperintahkan dan tidak mengindahkan larangan-larangan Allah. Lah kalau terlanjur ya nopo, wong kadang nggih salah, kadang nggih lali. Wa in waqa'at lan lamun tumiba, apabila telah terjadi sapa sira, terjadi fi syai'in ing dalem suwiji-wiji minha kang tetep saking maharim, larangan-larangane Allah, ya fatub mongko tobat sira ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala minhu saking syai' perkara-perkara sing dilarang karo Gusti Allah. Tobato ojo diterus-terusno, lereno, marenono.
Jika engkau terlanjur melakukan sesuatu yang diharamkannya, maka segeralah tobat kepada Allah dari sesuatu yang telah kamu lakukan. Wahdhar lan wedya sira kulal hadari kelawan sekabehane wedi minal isrori saking netepi lan ngelanggengaken alaihi ing atase syek ing atase perkara kang den haramaken Allah. Wala tazallan ojo leren-leren sira sailan iku sailan nenuwun jaluk minallahi saking Allah, jaluk husnal khotimah ing baguse pungkasan, ing bagus pungkasane saged. Ngoten. Dan takutlah setakut-takutnya, dan takutlah dengan segala ketakutan. Berarti kongkon takut sing temenan, gak sekedar takut ngoten mawon. Wahdhar kulal hadar, dan takutlah dengan sebenar-benarnya takut, menetapi dan meneruskan perbuatan yang haram itu. Wedi aja sampai kok terus-terusno kok tetepi sing haram iku. Dan selalulah meminta dari Allah agar diberi husnal khotimah, dan selalulah memohon husnal khotimah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngoten. Para bapak, para ibu, para sederek, dadi njogo Islam niku memang kewajiban umat Islam sendiri, secara pribadi per pribadi juga secara kelompok niki harus tetap menjaga keislamannya. Secara pribadi kita menika wajib ngelakoni aturan-aturan Islam kan ngoten. Secara sosial kita juga punya kewajiban amar ma'ruf nahil mungkar, merintahkan orang lain, orang Islam yang lain supaya menjalankan syariat Islamnya. Dan juga kewajiban mungkar, kewajiban nahil mungkar, mencegah kemungkaran. Dalam arti mencegah orang-orang supaya tidak melakukan hal-hal yang dilarang oleh agamanya. Tapi ngapunten, cara pencegahan kemungkaran itu ada 3 tahapan. Ada secara lisan, ada secara perbuatan, itu yang bagi memiliki kekuasaan pemerintah. Kalau yang tidak memiliki kekuasaan tidak boleh dengan perbuatan, itu mboten angsal. Mboten angsal. Kalau kemudian secara hati dengan ingkar bil kolbi, niku selemah-lemahnya iman. Ini membuktikan kita semua punya kewajiban baik secara individual perorangan atau secara sosial. Lajeng kalau diri kita sendiri ternyata juga melakukan keharaman, terlanjur melakukan keharaman, tidak kuat godaane setan utawa godaane syahwat, godaane nafsu, maka kita diwajibkan segera tobat datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pun salah niku nang age-age rumangsa salah, kemudian ditindaklanjuti segera minta ampun kepada Allah yang kita salahi. Nah niki jenenge wong cerdas. Nek wong mboten cerdas wis salah, gak rumangsa salah, apa maneh njaluk sepuro nang Gusti Allah. Niku mboten cerdas.
Dan perlu kita tahu, orang yang baik itu bukan orang yang tidak pernah melakukan kesalahan. Sebab manusia ini gawane salah. Jadi wajar didik akeh nglakoni salah. Walaupun wis dijogo amri gak salah, wis kadang niku pun kebablasan, salah, khilaf. Makanya Allah memang menghendaki kita seperti itu supaya kita banyak-banyak memohon ampun kepada Allah. Niku pun gawane pun gawane. Kemudian kita tahu bahwa kalau kita sering melakukan kesalahan tidak segera tobat, bisa jadi kesalahan-kesalahan itu menumpuk mengakibatkan rapuhnya keislaman dan keimanan kita yang pada akhirnya menakutkan, yaitu mati dalam keadaan su'ul khotimah. Oleh karena itu di samping niki wau harus segera tobat kepada Allah, juga tidak boleh berhenti. Berarti terus menerus setiap setelah sholat atau setiap setelah melakukan wiridan, kita ini memohon kepada Allah untuk dimatikan dalam keadaan husnal khotimah. Lan opo wis njaluk sepuro sik kok njaluk mati husnal khotimah? Ngapunten, karena sangat pentingnya mati husnal khotimah pertama. Kedua, karena ketika mati itu kita tidak tahu apakah mati kita nanti husnal khotimah ataukah su'ul khotimah, nggak ngerti kita. Bisa jadi yang asalnya baik berubah menjadi jelek, akhirnya su'ul khotimah. Bisa jadi juga yang asalnya jelek ketika mau mati kurang 2 hari atau 1 hari berubah tobat langsung mati husnul khotimah. Karena semua yang membolak-balikkan isi hati manusia hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Karena niki dianjurkan untuk selalu memohon untuk diberi mati husnal khotimah. Niku penting. Lani kula gitu nika waqtim lana bi husnil khotimah. Kata macam-macam itu husnul khotimah. Pokok intine husnul khotimah ngoten mawon carane. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Niku nggih termasuk donga husnul khotimah. Ngoten nggih. Lajeng waqad balagha lan temen-temen wis tumeka ing kita. Apa sing wis tumeka nyampai kepada kita kabar bahwa apa anna syaitona sedune setan lanahu muga-muga nglaknati ing setan sapa Allahu Gusti Allah. Iku yaqulu ngucap sapa setan, ngucap ngeten setan iki, qasama dhuhri alladzi yas'alullaha ta'ala husnal khotimah. Gegerku iki rusak gara-gara nek wong sing njaluk nang Gusti Allah diparingi husnal khotimah. Ngoten. Qasama pecah dhuhri ing geger ingsun, mecah dhuhri ing geger ingsun. Apa sing mecah gegerku? Apa sapa alladzi wong yas'alu kang nenuwun nyuwun minta sapa alladzi Allah taala ing Allah taala nyuwun husnal khotimati ing baguse pungkasane, ing baguse pungkasane. Ngoten setane. Jadi telah sampai kabar berita kepada kita, kabar yang benar bukan hoak, bahwa sungguh setan yang dilaknati Allah itu telah mengatakan memecahkan punggungku orang yang memohon kepada Allah untuk husnal khotimah. Ngoten, lho kok iso ya? Nggih, wong intine menungso niku teng husnal khotimah. Umpama enten wong welek ngoten niku, nggih durung karuan matine
suul khotimah. Lan umpamane wong njaluk nang Gusti Allah paring husnul khotimah akhire saged purun tobat. Nah, setan nggih bingung kan ya. Utawa enten wong wapi nggih gurung karuan husnul khotimah. Akhirnya nek gak gelem njaluk husnul khotimah, iso-isoke berubah gak husnul khotimah. Lah, nek purun nyuwun husnul khotimah ajeg oleh nyuwun, tidak henti-hentinya setiap mari salat nyuwun, mantun salat nyuwun, pas ndonga manten nggih nyuwun, pas ndonga napa nggih nyuwun malih. Lah ngaten iki. Akhirnya barokah istiqomah anggenipun nyuwun husnul khotimah, Allah maringi husnul khotimah. Nah setan ini kan bingung, waduh husnul khotimah wis gak iso aku ganggu. Dalam arti mboten saged menyebabkan masuk neraka. Jadi gegere rusak, gegere pecah, dalam arti menyusahkan dengan susah yang sangat parah. Niku maksudnya gegeri pecah niku. Lajeng setane muni ngeten, aku lu ngucap sapa ingsun setan. Setane lho sing ngucap mboten kula setan. Kula mboten setan. Aku lu ngucap sapa ingsun setan, ngucap ngeten setane. Mata kapan-kapan yuk jibu nggawokaken ngerasa gawok, ngerasa heran, ngerasa ujub sapa hadza iki wong ngujubaken bi amalihi kelawan amali wong. Akhafu wedi kuwatir sapa ingsun an qad fatuna ing yen to temen-temen pinter sapa wong. Ngoten jari setan. Kapan ya orang ini, orang yang minta husnul khotimah ini, kapan ya orang ini, orang yang minta husnul khotimah ini mengujubkan amalnya, membanggakan amalnya. Saya khawatir orang itu benar-benar cerdas atas tipu dayanya saya. Ngoten. Jadi nopo kok setan harap wong niki ujub. Nah, pun wonge nglakoni api kata ibadahe nggih kata, wiritane kata nggih. Nah, mun nggih nyuwun donga husnul khotimah umpamane. Kemudian setan si arep-arep, wah mudah-mudahan masih ada kesempatan lagi. Apa? Muga-muga kapan-kapan wong iki mengujubkan amalnya, membanggakan amalnya. Wah, akhirnya wong ini naudzubillah ojo sampai nggih. Akhirnya kita naudzubillah wong iki cerita, aku iki nek sedekah gak gelem sakmene. Ya apa? Rugilah sedekah kok mek titik. Wah, aku ngene-ngene ya itu banggakno amali. Aku nek sembahyang dalu iki gak cukup telung salaman, petang salaman, 10 salaman. Pas cerita ngoten dengan niat membanggakan apa yang diamalkannya. Lah ketika terjadi seperti itu, maka apa yang dulunya sudah diterima oleh Allah, apa yang dulunya oleh Allah dianggap amal yang baik, gara-gara ujub ilang kabeh ganjarane. Nah, setan ini kan keplok. Wah, alhamdulillah ujub wonge. Nah, ngoten niku. Saya hanya khawatir orang ini cerdas atas tipu daya saya. Nah, nek wong cerdas ngerti apa sing menjadi tipu daya saya khawatir dia tidak bisa ditipu. Nah, karena itu setan ini selalu merongrong keislaman kita, dan kalau kita diganggu supaya tidak menjalankan ketaatan, tetap saja kita mampu taat kepada Allah, setan tidak putus asa, ditunggu dan dibisiki supaya dia membanggakan amalnya, supaya rusak apa yang telah diperbuatnya. Loh nih loh, pinteri setan gue nggak kenal. Masya Allah, terus begitu. Karena menika kita juga harus menjaga diri.
ojo sampai diujubno. Artinya caranya ya nopo? Nggih, amal kita itu memang untuk Allah, gak butuh dijokno menungso. Kok jokno karepmu, gak kok jokno ya gak ngurus. Wong krana aku iki amal krana Allah, gak krana awakmu. Ngoten. Ala paling kok jokno pisan pindho wae. Rugi nek niatku kepingin dijokno rugi aku. Ngoten. Tuwas amal api mek oleh badi kok jokno tapi gak diterima karo Gusti Allah nek niate ujub lho nggih. Tapi kalau niatnya ndak ujub terus nek wong ngejokno nggih mboten masalah. Ngoten. Tapi kita mboten oleh bangga, nggih cukup alhamdulillah Gusti Allah nulungi aku. Alhamdulillah aku iso nglakoni apik krana pitulunge Allah ngoten mawon. Waksir lan ngakehno sira minal hamdi saking muji wasyukri lan syukur berterima kasih lillahi maring Allah. Terima kasih ala nikmatil islami ing atase nikmat rupa Islam. Karena apa kok perlu memperbanyak memuji Allah dan berterima kasih kepada Allah atas keislaman kita? Karena fa innaha krana setuhune nikmatul Islam iku a'dhamun ni'ami luweh agung-agunge pira-pira nikmat wa akbaruha lan luweh gedhe-gedhene pira-pira nikmat. Ngoten. Jadi setelah kita juga selalu mohon agar diberi husnal khotimah, juga kita harus memperbanyak memuji kepada Allah dengan macam-macam. Allah maha besar, Allah maha agung, Allah maha dan seterusnya. Di samping niku mensyukuri kenikmatan dari Allah yaitu Islam kita. Para bapak, para ibu, para sederek, perlu kita pahami sekedik bahwa hamdu kali syukur niku sepertinya sama, tapi tidaklah sama persis, ada bedanya sedikit. Jadi syukur niku asyukru huwa tasarrufu ma'un ima alama yuridu bihil mun'im. Bersyukur, berterima kasih itu adalah menggunakan nikmat yang telah dinikmatkan sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh sang pemberi nikmat, yaitu Allah. Jadi gampangane menggunakan kenikmatan sesuai dengan maksudnya Allah memberikan kenikmatan. Dikai dunya kanggo apa Gusti Allah ngekei dunya? Oh, kanggone ternyata kanggo nandur untuk kepentingan akhirat. Maka ketika menggunakan dunia untuk kepentingan akhirat niku namine mensyukuri nikmat. Kalau dunia tidak digunakan untuk akhirat malah digunakan menentang Allah, bermaksiat kepada Allah, berarti niku mengingkari nikmat. Niku kan ya. Lah nek mensyukuri nikmati Allah niki bisa dilakukan dengan 3 cara. Dan ketiga-tiganya niki semuanya harus dilakukan. Pertama secara lesan dengan memuji Allah. Tadi lesane memuji-muji Allah niku lho namine alhamdulillah. Berarti ungkapan pujian secara lisan kepada Allah. Berarti itu nyukuri nikmati Allah dengan lesan, menyukuri nikmati Allah dengan memuji Allah pakai lisan. Berarti kalau begitu alhamdulillah itu satu bagian dari cara memuji kepada cara bersyukur kepada Allah. Ngoten. Kita zikir misalnya kathah elingi Gusti Allah, kathah memuji Allah niku nggih termasuk mensyukuri dengan pakai lisan. Ngoten. Kemudian yang kedua dengan hati. Mensyukuri dengan hati. Ya napa maksudnya?
atine niki merasa bahwa nikmat itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Misale wonge diparingi sugih, rezekine kathah, iki rezeki kabeh teko Allah, perasaannya begitu. Ngakoni nek niku saking Gusti Allah, tidak malah ngeten. Iki mono hasil usahaku. Aku nek gak usaha gak mungkin iso kaya ngene. Lho ngoten niku pun ngingkari nikmat dengan hati. Nauzubillah mboten angsal. Ngapunten. Sawabikul himam la tahrikul. Ngoten niku. Jadi usaha itu tidak menentukan hasil. Intine ngoten. Maka apapun yang kita usahakan, kalau Allah tidak menolong, tidak akan hasil seperti yang kita harapkan. Berarti ketika berhasil itu bukan karena usaha kita, karena pertolongan Allah saja. Maka nggak boleh diakui itu hasil dari diri kita. Salah ngoten niku mboten krasa. Kadang membanggakan. Wah, aku ini gak ngene-ngene, gak iso koyo ngene. Aku tak ewangi ngene, sek ngene. Oh, ngene iki dadine. Oh, ngoten tok lali kali pemberian dari Allah taala. Ngoten niku. Pun intine niku. Lajeng yang paling sulit ngene iki mensyukuri nikmat dengan cara yang ketiga, dengan perbuatan. Jadi perbuatan orang itu menunjukkan dia telah berterima kasih, matur nuwun kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki sing paling abot. Dan ini banyak yang tidak bisa. Bahkan Nabi sendiri merasa tidak bisa, walaupun sudah sehebat koyok ngoten niku. Nabi Musa, Nabi Isa merasa tidak bisa. Dengan syukur, dengan sebenar-benarnya. Ngoten. Ngaku ki ambek koyo ngoten niku. Lah ya napa mboten angel. Sebab nikmat itu sangat banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Teng surat Ibrahim ayat 73 insyaallah. Ngoten niku. Nikmate Gusti Allah niku mboten kena dihitung. Nah, lah nikmat yang paling besar dari sekian juta atau triliun miliar nikmat niku sing paling ageng nikmat iman kali nikmat Islam. Mboten enten bandinganipun. Kenapa? Nggih wajar, nikmat iman Islam niki adalah miftahul jannah, la ilaha illallah. Jadi kunci ini swarga untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat, la ilaha illallah. Sementara kehidupan yang sebenarnya adalah kehidupan di akhirat. Kehidupan di dunia, kehidupan semu fata morgana, nggak jelas, enak yo gak jelas, gak enak yo gak jelas. Tapi neng akhirat pun nek enak wis jelas enak, gak enak susai. Kalau sudah nggak enak di neraka, tidak enak terus tanpa kegembiraan sama sekali. Niku. Maka apa artinya kehidupan dunia dibandingkan dengan kehidupan akhirat? Ngaten. Mbun. Tadi umpama ngapunten kita eling-eling malih umpama kita niki dikai Islam. Dadi menungso niku nggih nikmat. Nek diurutaken ngoten nggih. Gusti Allah gawe makhluk, gawe watu, gawe pitik, gawe wedhus. Lah terus gawe menungso. Lah kita niki mboten saged milih didadekno wedhus napa dadekno menungso niku mboten saged milih. Kali Gusti Allah dipilihno kita dadekno menungso, mboten dadekno wedhus. Umpama wedhus geleme oleh milih, gak gelem dadekno wedhus, njaluk dadi menungso. Cuma beban berat bagi menungso karena Gusti Allah dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku gawe ringkes ngoten, aku gawe menungso iku tujuanku supaya ibadah nang aku, ngoten. Lah niki. Jadi iki bebane teng mriku. Takalluf menapa mukallaf niku. Nah, ketika seperti itu, maka untuk mensyukuri atas
kemanusiaan kita dijadikan oleh Allah dalam bentuk manusia, kita harus gunakno kemenungsanan kita sesuai karepe Gusti Allah. Karepe Gusti Allah dadekno menungso supaya ibadah. Berarti menggunakan diri kita untuk ibadah niki namanya menggunakan nikmat menungsone kangge nglakoni perkara sing dikersakno Gusti Allah ngene iku ibadah. Lho ngoten niku namine nyukuri nikmat rupa didadekno menungso. Nah niku pun akhire purun ibadah. Saderenge ngoten, saderenge mlebu Islam riyin. Sebab ibadah kalau mboten melakukan keislaman mboten diterima kali Gusti Allah. Ngoten ya. Akhirnya Islam, mpun gelem sembahyang. Lah, wong Islam niku mboten kabeh purun sembahyang, enten sing purun sembahyang, enten sing mboten. Lah sing purun sembahyang berarti dikei nikmat kali Gusti Allah ditulungi purun sembahyang. Berarti pas sembahyang purun sembahyang niku termasuk nikmat saking Gusti Allah. Sementara wong Islam sing boten purun sembahyang boten dikei nikmat sembahyang. Berarti sembahyang ini kenikmatan, salat kenikmatan, nggih harus disyukuri. Nah carane nyukuri salat ya nopo? Lah niki malih mikir malih. Nah ya. Jadi enggak ada henti-hentinya yang namanya mensyukuri. Oh karepe Gusti Allah ngongkon salat iku apa ya? Wah akhirnya angen-angen purun ngaji. Akhirnya ketemu wa aqimis sholata li dzikri. Oh Allah dawuh, laksanakanlah salat untuk mengingat aku. Oh karepe Gusti Allah nek salat iku supaya digawe eling nang Gusti Allah. Ringkese nek wong salat kok khusyuk berarti nyukuri nikmat salate. Salate gak khusyuk belas berarti gak nyukuri nikmat dikei nikmat salat. Akhirnya ini kok wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Wong salat gak eling blas nang pangeran, neraka wel itu. Nah niki lho termasuk ngingkari nikmat. Lho niku sik kuwat sanget. Artinya kalau kita bahas mensyukuri nikmat secara perbuatan banyak yang harus kita angen-angen. Nikmat Allah ini untuk apa? Sudahkah kita pergunakan sesuai karepe Gusti Allah? Dikai anak karepe kei anak kanggo apa? Dikongkon poso. Ya wis poso. Karepe Gusti Allah poso iku kanggo apa? Lho ngoten niku. Kongkon haji, nglakoni haji wis berarti nyukuri nikmat. Tapi haji kanggo apa? Nah, sesuai enggak? Nah, karepe Gusti Allah. Lho ngoten niku. Ternyata masih banyak. Cara purun kalkulasi kita sering kali tidak bisa nyukuri nikmat dengan sebenarnya. Di sebagian pun, tapi masih kurang banyak. Rantem niko Kanjeng Nabi sampai ngaku mboten saged. Napa malih kula jenengan. Jadi napa nggih? Ojo gampang-gampang ngaku wis aku wis pol oleh nyukuri nikmate Gusti Allah. Niki sombong gak krasa nggih, sombong mboten krasa. Bon, balik teng mriki. Nikmat Islam, iman niki nikmat yang terbesar dan teragung. Kenapa? Karena dijelaskan kaya ngeten. Fa innallaha ta'ala mongko sedune Allah taala iku lau aqtahu lamun paring sapa Allah ing wong, paring ad-dunya ing donya bihadzafiriha kelawan sempurnane lan sekabehane donya. Dikekno wong iku kabeh donya iki. Sak donya dikekno kabeh. Nggih mulai Eropa sampai Asia dikekno kabeh. Nang wong niku wae. Wa mana'ahu lan nyegah sapa Allah ing wong al-islama ing Islam, tapi dicegah dari keislaman, gak dikei mlebu agama Islam. Dunyane sumugih akeh, pangkate dhuwur. Nah, ngoten niku lakana mongko yekti ana apa zalika mengkono-mengkono iqtaud dunya wa mana'al Islam, mengkono-mengkono dikei dunya akeh kabeh dan tidak dikasih keislaman iku wabalan dadi kerusakan alaihi ing atase wong. Lho iku dadi kerusakan.
Walau aqtahu lan lamun umpamane paring sapa Allah ing wong al islama ing Islam wa manahu lan nyegah sapa Allah ing wong ad-dunya ing donya. Dikei Islam tapi dicegah donya, gak dikei donya kei mek tuwiti ngoten. Lam yadurruhu mongko ora melarati, ora bahayani ing wong apa zalika mengkono-mengkono man'ud dunya, tidak dikasih dunia tapi tetap dikasih keislaman. Islam tapi melarati nemen. Nah, itu tidak membahayakan. Kenapa? Li'annal awala krana sedune wong kang pertama ngene ku orang yang diberi dunia dengan semuanya tapi tidak diberi keislaman, orang koyo ngoten iku yamutu bakal mati sapa wong, fayasiru mongko bali mongko dadi sapa wong sing sae niku nek bali nggih ilan nari marang neraka, mboten usah iku, tapi nek dikai iku yasiru niku mongko dadi ngoten. Dulure kana wa akhwatuha teng ilmu nahune. Faisiru mongko bali sapa wong ilan nari marang neraka ngoten. Utawa fayasiru mongko dadi sapa wong iku ilan nari marang neraka ngoten. Karena orang yang pertama itu akan mati dan dia ke neraka. Jadi sak sugi-sugiyo ning donya tinggi-tinggiyo pangkati tapi nek gak Islam nanti setelah mati dia masuknya ke neraka. Padahal hidup yang lama tidak pernah henti yaitu hidup di akhirat. Lah ning urip terus ning neraka lho kapan enake? Paling ning donya 100 tahun umpama awet napa panjang umur ya. 100 tahun arang-arang kan, 100 tahun sugih, wis top hebat, tapi mati neraka bertriliun-triliun tahun, bahkan selama-lamanya teng neraka gak pernah merasakan nikmat, kan rugi pol. Nah, ini rugi pol. Makanya nilai keduniaan tidak bernilai sama sekali. Ngoten gamane. Wa hadza saniya. Iki saniya mboten sani. Nggih, sani nggih saged wa sani utawi tapi luwih apik niki nyambunge dateng li'annal awwala wa hadzas saniya ngoten. Sani niki bukan mudhof ilaih tapi musyar ilaih. Dadi i'rab wa hadzas saniya nasab. Wa hadzas saniya lan krana lah ngoten. Lan krana sedune wong kang kaping pindho, lan krana sedune iki wong kang kaping pindho iku yamutu bakal mati sapa wong asani wau fayasiru mongko bali sapa wong ilal jannati marang swarga, mongko dadi sapa wong saged iku ilal jannati marang swarga. Nah, orang yang kedua walaupun dia tidak berharta tapi dia Islam, dia mati kemudian dia masuk surga. Jadi akhirnya cilaka ning donya gak dadi apa, cilaka akhirat temen-temen cilaka. Dadi ngapunten. Berarti kita niki nek pun ngoten nggih kudu syukur, matur nuwun, terima kasih dhateng Allah sing nemen krana kita diparingi nikmat Islam. Ngoten. Karena nikmat yang paling wageng. Krana napa tiyang niku nek pun nikmati Islam terus dilakoni berarti disayang kali Gusti Allah. Niku tafsirane bismillah nih kalau nggih. Innallaha yu'til mala liman ahabba wa man lam yuhibba. Temen Gusti Allah itu paring harta benda kepada orang yang dicintainya dan orang yang tidak dicintainya. Wala yu'tid dina illa liman yuhibbu. Dan Allah tidak memberikan agama Islam kecuali kepada orang yang dicintainya. Berarti nek dikai Islam niku mun dicintai Gusti Allah nek purun nyukuri Islami. Carane nyukuri Islami ringkese ngelakoni napa? Dikarepno
Gusti Allah memberikan Islam itu tujuannya apa? Supaya rukun Islami 5 niku dilakoni kabeh. Berarti wong Islam sing purun nglakoni rukun Islam niku nyukuri nikmat Islami. Ngapunten para bapak, jenenge rukun. Lah rukun niku cagak. Lah nek cagake Islam kabeh 5 niki gak dilakoni, rubuh agama Islami. Rubuh dalam arti mati Islam dari dirinya. Mulane enten napa nika hadis waman tarakahu faqad hadamaddin. Sapa wong sing ninggalno salat mongko wong iki termasuk ngrubuhno agama Islam. Itu artinya mematikan Islamnya, bangunan Islamnya roboh dari dirinya. Jadi cagak Islam yang berupa sholat itu cagak yang paling besar yang menentukan bangunan Islamnya roboh apa tidak. Ngoten mawon ringkese, mugi-mugi kita saged nambahi syukur kita dhateng Allah, nambahi napa kata-kata ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang kathah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma dinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ah. Allahumma dinal batila batila warzuqna istinabah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahtim lana bi husnil khatimah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.